Nyuwun sewu kula sadaranipun miwiti babagan ingkang badhe kula aturaken. Kula nyuwun izin badhe nempakaken diri. Nami kula Ridwanullah Baqit Al-Musli. Kelas 11 Broadcasting dan Perfilman, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu guru, ugi para karyawan sekolah ingkang sampun ikhlas bimbing kita sedaya lan boten kesupen para siswa-siswi ingkang kula tresnani lan kula banggaken. Langkung rumiyin mangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, awit saking berkah lan rahmatipun kita sedaya ing dinten menika saged makanipun ing papan menika kanthi sehat wal afiat tanpa halangan setunggal menapa. Kula ngaturaken agungin panuwun dumateng sedaya ingkang sampun paringi wekdal lan papan mlingginipun dumateng Bapak Ibu guru ingkang sampun paring kepercayaan dumateng kula kanggo matur sekedhip babagan sekolah kita menika. Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya, sekolah menika sanes namung gendong ageng ingkang dipunisi meja lan kursi. Sekolah kita menika papan panggonan kanggo ngenggem impen lan gayuh kepercayaan lan mriki kita sinau babagan fisika, matematika, bahasa. Nanging ingkang luwih wirigi lan sinau babagan urip cobinipun emut-emut. Pirang-pirang tahun kita sinau ing sekolah meniki. Bapak Ibu guru sampun sabar ngajar ngopahi kawaruh lan nuntun kita saking boten ngertos dados ngertos, saking boten saged dados saged. Saking mriki kita dipun bentuk dados pribadi ing pinter lan duweni tata krama. Wigatosipun sekolah menika boten namung saking nilai utawi biji ing rapot, ananging nilai sejati saking sekolahan menika inggih meniki caranipun kita tumindak lan ing bebrayan agung adik-adik sedaya. Monggo kita dados siswi ingkang ngajeng wekdal tekan sekolah ingkang tepat waktu, ngarap tugas kanthi temenanan, aja nunda-nunda gaweane. Menika emas lan wekdal ing sekolah menika kesempatan emas kanggo masa depan panjenengan. Mula mangga kita jagi sesarengan sekolah kita menika, jagi keresanipun, jaga ketentraman, kedamaian lan ajining sekolah kanthi tumindak ingkang sae lan patut ditiru. Aja gampang nyerah, tetap semangat sinau lan percaya yen sekarep gede arep dadi apa. Kudu duweni wiwit saka bangku sekolah iki. Bapak Ibu guru lan para sedherek sedaya, kula kinten cakep semanten atur kula babagan wigatosipun sekolah. Mugi-mugi apa sing wis diwehi ingkang kene bisa dadi sangu kanggo urip ing tembe mburi.